Sranane wong yen luhung Betawa padha rangguling Helinga salat jatmika wong yen macana kudu manis mure seming sasumu samaning manungsa sami Wilujeng Werkudara ya padha becik sak tekaku Kresna kakangku Janaka padha becik lho inggih pangestu paduka sami Raharja Wilujeng Koko Prabu Paman Patih Sengkuni menika nuwun inggih sami becik paman inggih Koko Prabu Baladewa mboten mbageke ora Kresna lho kok mboten aku wedi mengko yen aku nesu jarimu kon sabar lho nek mung bagekne nek mboten napa-napa ora engko wis ana salah omong Baladewa muntap Baladewa nesu wah lu tak meneng wae diam itu Mas Kresna nggih Werkudara piye apa karepe Sinyadi dene tanpa pepoyan merepeki marang pun Kakang Dimas sumurpuh Kresna kakangku Wektu dina iki Pandhawa wis manunggal ana Praja Ngastina nyecep kawruhe Begawan Lumana. Mula kang saka iku aku diutus guruku supaya ngaturi rawuhe Jlitheng Kresna kakangku. Bareng sak lakuku marang Praja Ngastina dina iki uga. Nuwun inggih Koko Prabu. Rama Begawan Lumana kepengin sanget pepanggihan kalian Paduka Koko Prabu. Wis pun kakang krungu kabar yen to sak mengko para Pandhawa meguru aning negara Ngastina. Kabar mau kabar kang bener apa kabar kang kabur Sena? Aku wis matur ana ngarep para Pandhawa wiwit dina iki wis manunggal kekuatan dening para Kurawa nyecep kawruhe Begawan Lumana. Lho, lah banjur kok pun kakang dadak dirawuhke ana Praja Ngastina kuwi duwe perlu apa? Guruku Begawan Lumana kepengin sambung rasa sak pejagong kelawan Kresna kakangku. Musik, Yayi, aku iki ora kebawah keperintah dening sapa wae. Nek pancen gurumu kepengin catur netra sapejagong karo Kresna, kon teka mrene tak ladeni apa butuhe. Nanging yen pun kakang kudu berangkangan tekan negara Ngastina, Kresna ora kebawah keperintah. Lan sing gedhe pangapuramu. Gurumu ora wenang merintah aku. Karo meneh Yayi, karo meneh. Ora ariken batinmu Werkudara lan Yayi Janaka. Kurangane apa? Kurangane apa Kyai Semar Badranaya kae? Kae dewa sing pengawak titah manungsa kang jiwa dewa. Kowe kok meguru karo pendhita tandurane Kurawa. Sing durung karuan jluntrunge ora genah sanat lan nasape. Ora genah papan dununge. Tegese kowe ora gelem sapatemon karo guruku Begawan Lumana. Pun kakang wis matur. Aku ora kebawah keperintah karo sapa wae apa meneh karo gurumu. Kowe elinga. Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Tegese kreta jarane Pandhawa kusire Ratu Dwarawati. Kenang apa? Kreta jarane ana paran, lah kok kusire malah enak-enak. Tegese kuwi lirwa karo kewajibanmu. Wis tembungmu kuwalik Yayi. Pancene bener Pandhawa lan Prabu Kresna mono ibarat kreta jaran sak kusire. Nanging kowe kudu eling. Kreta jaran kuwi bisa mlaku merga manut karo kusire. Wong kusire penak-penak ning kene kok kreta jarane tenanangan tekan kono ki sing ngakon sapa? Jaran blededes kuwi. Kok Prabu sabar kok Prabu. Oh iya lali aku lali. Lali. Sabar bos. Nek pun kakang ora ngakon lunga, kowe aja lunga. Kowe lunga menyang Ngastina kumpul karo Sata Kurawa tanpa taren, tanpa pamit karo Ratu Dwarawati.
regane pun kakang ki mbok anggap apa? Timbang ngingoni jaran ngono kuwi luwih ngingoni jaran kepang. Rasa dadak ngingoni paling nggur nyumetke dupa karo. Sabar, Bos. Mbahmu Begawan abiyasa kae pendhita sing kesdik paningale. Mumpuni njaba jerone. Ing ngatasé mbahmu dhewe ora tau mbok guroni, ora tau mbok bekteni. Lah kok kowe malah meguru karo pendhita saka Njaban Rangkah. Sing durung karuan nyatane karepmu kuwi piye Werkudara? Iblis. Kancen Ratu Ndwarawati ki wong wasis. Wong pinter guneman. Kowe ora lila yen Pandhawa lan Kurawa rukun padu-padune kowe wedi kelangan kawibawan. Kowe wedi omonganmu wis ora dirungokne karo Pandhawa. Saiki wis cetha kawibawane Ratu Ndwarawati iki nggur nemplek ning para Pandhawa. Ibarat tanduran kowe kuwi tanduran kemladean. Kemladean kae ora iso urip nek ora nemplek tanduran liyane cangkeme. Musik. Yaki, wonten dawuh. Kowe ning kene dadi apa? Senopati. Kewajibane senopati ki apa? Njagi lestarining nagri lan kawibawaning ratu. Nalika ratu diancam kawibawane, Setyaki kudu tandang. Setyaki tandang nomor induk 191231037. Kula cek hafal. Kok Patih Sengkuni mbok antemi serik ati kula. Tokore tutang-tuting. Maido jenengan jare ratu ora duwe kawibawan, jare ratu sing kawibawane nggur nemplek nyang Pandhawa. Jengkel batin kula. Bener kuwi Setyaki, bener. Ora salah Setyaki. Ora iso nandingi Kurawa sak Pandhawane rasa nganggo jeneng Singa Mulang Jaya kowe. Jare sabar, anakune sabar. Lho nek akune nak sabar. Lah ngajangi ora nandangi. Kok Prabu dipun ayomi Setyaki kok Prabu. Wah. Ana dongeng enthik-enthik rekandamu lali sumber ketiwasan Masmi ber panonku pating kalepyur durung sanggonku ndiat dalem ana negara rega bentar kepapak ana satriya Kurawaking brengose dilinting-linting sampir ki kuping babu. Ayo ngaku sapa jenengmu ngendi pidhang kamu?
tambuh marang aku. Ya, Raden Setyaki haranku. Setyaki Bima Kunting Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya Wresniwira. Bali takon sapa kang dadi jenengmu? Laka Seti Gustiku Prabu Lingga Garda. Arangku Tumenggung Surasekti. Surasekti ya. Nyimpang ngiwa utawa nengen ndi Ratu Ndorowati Prabu Kresna. Yen wis arep kok kepethuk karo Prabu Kresna arep kok kapak. Kita gandeng tangane tumuju ning negara Ngastina sapatemon karo Begawan Lumono. Koko Prabu Ndorowati koko Prabu Kresna ora ngresake tumuju ning Ngastina. Berarti nantang alus nantang perang karo Begawan Lumono. Aku kang dadi andhane kang bakal ngilangi nyawane Ratu Ndorowati. Ora usah golek sing ora ana iki adine lanang Setyaki kang sago mbabati barisanmu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Legan golek momongan Pukbono golek patal merangi tatal Grajawu. Gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapitok ulu tutute ulu tapang jero manuk branjangan. Yen pancen kowe sekti tanpa aji, teguh tanpa meguru, wateken aji-ajimu, tumpang sutep batal mengsati kewejo takon dosa lagi. Oh, ah. Katanya berwalang tandang Mustiaki.
kandang eta ut a ho hi ho het a ho as hot ayah ayah ho a ho he ho a o ha ho oh ah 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 menungso apa kuwi wah hi ho het ah ho pas ho as put ah aduh hoi ho hi ho ha hi hai ho guys hit hu ah mutiar gue hey ho guys say oh hit ho ha hey ba ho hi go ba hey ha hi ho hey hit ayah ho hey ba ho hey hit back oh yo put hit ha ba hey ho ai ba ut oh ora roh kowe hit ho hit wah raminggat pedhot galungmu ho bah bah hit pos aja mbok gundeli oh hus bet ha hit ha wait ho oh tumbak pedhot jaringanmu kowe hit ha ha hu hit hu ha hit ho au angel men kenekane ya hut ha hut lo ho wait hey oh yo pedang ayo kowe nek pembelih kowe rung marem aku Mas Heru kaya wong disembelih, Mas. Ai.
Modiar. Oh. Oh. Keparat si murang wani tanding kelawan mami Satria Sewu bareng maju, 100 bareng ambrus. Ambu bareng mangarto. Oh. Hai. Hei. Wow. Wah. Jebol kowe. Hei. Hei, oh, ah, oh. Iblis mirang-mirang ke wong krang. Wuh. Wah, dodok, dodok, mangap. Ah, puh, dilek. Waduh. Sapa iki? Nalindra Mandra Prabu Palatu ki sapa kowe? Kowe sapa? Oke sete Begawan Lumono Linggo Gardawarangku ayo minggat ning negaramu ora. Kowe sing ngecuk-ngecuk wong Nuswantara wis ngecuk-ngecuk tanah Jawa. Lah kok kepethuk karo bantenge tanah Jawa. Kowe iso pulahe ning negaramu. Ning kene pethuk bantenge tanah Jawa ora gipeng ra iso sesuk ra iso kumpul bojomu kowe. Ayo. Oh, 1000 bareng maju. 100 bareng ambius. Oh. Ayo kurang kaman petati kurang sekti Beguruwa. Ambi aku rebutan kemenjangan mati. Ayo sambat wong tuamu nyakoso kowe. Ayo, ah. Aku tungku lagi Ibu Pertiwi. Konangan Baladewa mati dening aku. Ah. Aja mlayu kowe bangsat. Mau kemana kamu? Mau kemana? Iki apa ki? Iki apa? Pusaka Kyai Nenggala wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kelebu kowe. Ayo saiki kowe pengen enak tanduk. Oh, alumni SMP 5 dilawan. Wah. Mawa kang katrajang ing dahana madya sanggep keprabon brang. Sanggep keprabon brang kang obra marko.
Kowe adalah jagat dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Lingga Garda reh-rehanku sing tak tresnani pateni Baladewa. Yah, tak akoni Ratu Ndarawati ora kena sinangga gampang. Neguk penjalin golek dalan liya ora iso mateni Kresna ya mateni Semar. Budal karang kadempel. Sang Baladewa narepati tuwin naris wara Kresna. Kelenggunging tresnani marang Sang Dyah Banon Jinawi. Koko Prabu Baladewa. Piye Yayi? Semunipun mesgul manahipun Yayi Werkudara dalah Yayi Arjuna kersane Syadewi. Nanging pun Kakang tetep ora negakake upamane iki mengko Pandhawa dadi korban. Merga aku ngerti, merga aku mudeng. Pandhita tandurane para kura iki mengko mesti mbebayani tumrap para satriya. Inggih. Kula kalian Koko Prabu kedah waspada ing lair kang sarta batin. Mugi-mugi Pandhawa saged wangsul malih dhateng lajering bebener lan kautaman Koko Prabu. Iya Yayi. Banjur iki murih prayogamu kepiye Di? Sumangga kula aturi tumuju wonten Karang Kadempel. Amarpeki Kyai Semar ingkang dados pamonging tanah Jawa. Sinten ngertos Kyai Semar saged paring usada ngudari reruwet madangaken pepeteng punika. Ayo tak dherekke manut Yayi. Ora mikir
Sumene ana mburi dhisik kae. Sajake ana dayoh maneh Anoman. Sorode pandam sumulung hamadang icro pasareyan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangkrangan sang dyah manah engkung sumungkem guling sang kakung rerepa alon wuwusira baboyayi eman-eman maneman eman birantik brantoyayi ulun padah runtik ora teges Semarangkuh ning pancen lagi weruh. Mula aku mitambuh sapa kisanak kang nembe rawuh. Aku Pandhita Kleyang Kabur kanginan peparapku Begawan Lumana. Aku gurune Pandhawa lan Kurawa. Aku teka mrene mung kepengin sapatemon karo kowe Semar. Yen pancen kowe kuwi pamonging wong tanah Jawa duwe kewajiban momong para Pandhawa. Lumana duweni kepinginan gagalake dumadining perang gedhe kang aran Baratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk paseksaning Semar Badranaya ingkang minangka dadi pamonging sejatining para Pandhawa. Seksenanaya, Seksenana rukune Pandhawa lan Kurawa kanthi cara murungke Baratayuda Jaya Binangun perang kang bebayani kuwi Semar. Lumana kawruhanana. Semar iki wis suwe banget anggone momong para Pandhawa. Aja ta mung Pandhawa sak bapake sak mbah-mbahe Semar iki wis melu momong. Dadi Semar wis apal karo watak wantu 11 loga munamunine satriya trah sapta arga. Aku ngerti, aku niteni. Negara Ngastina dina samengko wis ora dadi kedunging kautaman, wis ora dadi sumbering katentreman. Merga Duryudana sakurawane lagi ngrasake mumbul jenenge. Duryudana sakurawane lagi enak-enak ngrasake ana pucuking panguwasa. Wong-wong Kurawa kae lagi ngrasake urip penak. Ora rumangsa yen uripe mau janjane lagi diuja karo sing gawe urip. Lagi dilulu karo sing gawe jagat. Ora krasa janjane kamulyan sing dirasakake saiki kuwi bakal nyemplungake Kurawa marang juranging kasangsaran. Lah kok saiki ana pendhita anyaran kaya kowe. Duweni kepinginan ngrukunke Pandhawa lan Kurawa. Pandhawa Kurawa arep kok dadekke siji. Aku nggur mencep, aku nggur guyu. Kepenginamu kang kaya mangkone iki ibarat cebol nggayuh lintang cecak nguntalo tangeh kelakone. Merga wis kinudrating jagat pinesting widi pinurba ing dewa. Lamun besok angkara murka sing disarirani para Kurawa kudu ilang saka alam padang. Panemban yen pancen kowe kuwi pandhita kudune kowe kuwi bisa maca kahanan. Kurawa kae watake wedi mlarat. Ora ngertiya yen wong sing duweni watak wedi mlarat kuwi janjane ya mlarat sing sejati. Ya mlarat jiwane, ya mlarat ragane. Kurawa kae janjane kesiksa batine.
Ora suwe maneh Kurawa kae bakal nampa pengadilaning Gusti. Nah, Semar ora iso dijak tentrem. Lakon tak kendangke kowe. Ah! Modar kowe Semar. Oh. Hanoman malumpat sampun Barating widing naga sahari mulat mangandhap katingal. Waduh. Paduka wonten pundi Kyai? Anoman boten saged gesang tanpa Kyai Semar. Kula tututi Paduka Kyai. Madondara. Madondara. Kuwi gunjing langit kelap-kelap katon. Lur gincanging alis. Orisang maweh ndurung ding. Bapak Ical sinuwun, Bapak Ical. Bapak Semar Ical sinuwun Dwarawati, Bapak Semar Kendang. Ayo dum-duman warisan yo. Oh tak deplok cangkemmu kowe. Kelangan bapak malah kesusu dum warisan. Yai Prabu, iki cetha pokal gawene pendhita tandurane Kurawa Silomana kowe. Ngono kok Baladewa kon sabar, sareh rumiyin. Ono kawan. Adas pundi kados pundi Ndara. Manuta kowe tak dandani salin wujud. Aku dadi ndas macan, Truk. Ayo aku dadi tangane Mas Geneng, tangane aku. Aja ngukur bagian lakang lho, Truk. Aku dadi lakange, serintile. Kowe yen pengin ketemu karo bapakmu mara negara Ngastina, ora ariken Kurawa. Siap, Bos. Wow. Merahina sumubang iwang aruna adinetrane nganggo rapuk oh sataning kukila ringkane karo sakeder kini donganing kung lirwu sing pinimanca ganti ingkang winungus Kindange Semar Badrane mboten tiba aning tepining lepen kang bening banyune nanging dumugi kayangan alang-alang kumidir. Sang Hyang Wenang kadhep Semar Badrane kang sinusul risang Anoman. Tumaling sijing jengkole jagone kuruk rame apelumi Matandani lancine was jaga tinjang Cintang kanjeng
Raden Prayitna Semuririh ikambali Omawik Namastu Namasidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng iki ndak sawang kaya Semar lan Mayangkara kang sawanana kahyangan alang-alang kumitir lakar kados mekaten Bu Kulun lakar kasinggihan Bu Kulun duwe sedya kang ngendi dene Semar lan Mayangkara maneges mring alang-alang kumitir Bu Kulun sak menika jagat raya nembe ketaman dahuru awit dhateng bumi Nuswantara kathah pandhita-pandhita anyaran pandhita-pandhita saking tanah sabrang ingkang adol kawruh nanging sejatosipun ngrisak katentreman ingkang dipun sasar muhung tiyang bodho sing gampang dipaeka alebet momongan kula Pandhawa sakmenika Puruhita meguru wonten pandhita peparap lumana ing lair kepengin ngrukunke Pandhawa saha Kurawa nanging kanthi srana murungaken jangkaning jagat perang Baratayuda Jaya binangun Bu Kulun Semar hayo asu melang rasamu ana tetembungan yen petenge saya ndedet padange enggal tumeka pandhita-pandhita anyar katon kayadol kepinteran nanging sejatine sing diangkah mung Raja Brana kang sarta pangalembana sing tatak lan tetek rasamu jeneng kita dadi pamong ing tanah Jawa kudu bisa mbentengi para satriya kang luhur ing budi ya kuwi momonganmu para Pandhawa saka pandhita anyar katon kuwi mau Pandhawa kae sajake lagi lali nanging setitik wanci maneh bakal kecilik tiba mburi gedhekna rasa sabarmu ya Ismaya banjur Anoman duwe karep apa duh Bu Kulun umur kula menika sampun sepuh kula sampun jeleh nyawang soroting srengenge miwah bosen ngemut legining gula ewa dene jagat menika kok taksih mboten saged tentrem jagat menika mboten saged tentrem angkara murka saya ndrebala tumindak culika sangsaya ngombro-ombro Anoman wis dadi kodrating pangeran kalamun tok ilangi angkara murka iki bareng kelawan leburing bawana manungsa mung wenang hambudidaya nentremke jagat manut kadewasane dewi-dewi jeneng kita hayo sambat babakan perkara umur krana siji pesti loro jodho telu wahyu papat derajat pangkat lima donya kaasta dening purbaning kang kawasa darmamu durung rampung senggono kewajiban kita durung pundhat kita isih duweni kewajiban ngawat-ngawati sukmane dasa muka kang isih nglambrang nyebar memala kanggo Ismaya lan Mayangkara maracoba rada maju lungguhmu bakal sun paringi kanugrahan wujute wahyu pamong awit kita sakloron loro-lorone ngatunggal ndarbeni dharma kang padha ya kuwi momong satriya tanah Jawa wahyu pamong iki bobot timbange padha kelawan wahyuning katentreman maragage tampanana Ismaya lan Mayangkara ngaturaken panuwun Bu Kulun awit kanugrahan ingkang paduka paringaken dhateng Semar lan Anoman muga-muga bisa handayani katentreman tumrap Madyapada enggal baliya rampungna dharma iki singkirna pandhita-pandhita kae kang gawe rusuh nganggo cara kawicaksananmu dimen ora ngawistarani Anoman bakal tak salini wujud peparepa Begawan Imam Widudin adepana Begawan Lumana awit Lumana kae musuhmu kang sejati ngestaken dawuh Kulun
Laguning Kurawa ing nguni patining Abimanyu kena ing Jidra ing nyuwun pangapunten panemban kula mboten saged ngrawuhaken Koko Prabu Kresna minangka paseksen manunggalipun Pandhawa dalah kadang Kurawa. Ora dadi ngopo. Ora nganggo Kresna ya jalan. Semar wis tak kendhangke, sajake Semar ya wegah nyekseni apa sing dadi niat luhure Begawan Lumana. Diakoni apa ora Pandhawa lan Kurawa kuwi bisa ora rukun mergo rebutan warisan ya kuwi wujuding praja Ngastina kene. Mula ana ing detik iki dimen adil ngengeti nimbangi lan mutuske negara Ngastina bakal tak paro sigar semangka separo kanggo Pandhawa separo kanggo Kurawa mengkirin Panemban. Angguni piye menawi disigar semangka niku namine mboten adil. Awit Pandhawa lan Kurawa niku cacahe beda, cacahe benten. Murih adile kedahipun Pandhawa nampi 5 bagian. Kurawa nampa 100 bagian. Kula sarujuk Paman Sengkuni. Ah, kusik. Mongko Pandhawa wis gelem nampa yen Ngastina diparo semangka. Nang apa kok diprail-prail meneh? Pandhawa kari nampa 5 bagian. Kurawa nampa 100 bagian. Kaya ngono Duryudana kakangku ya nyarujuki ratu ra kenek cekel omongane. Pandhawa, ayo mulih. Dah. Karepmu piye ta Sengkuni? Wis garing ngemplok kok mbok rusuhi. Serakah kok wit biyen. Kowe kuwi ra duwe hak pemenang negara Ngastina. Cari nampa separo wae kok ora trima, Sawangen kae nganti para Pandhawa kogel Pandhawa padha bali marang negarane. Iki mengko Ngastina arep nemoni lelakon apa? Biak. Nderek Sumuladur Ngastina geger wonten pangamuk ing Sardula utawi macan ingkang ngorak-arik praja Ngastina. Larak tenan to. Ngastina geger minggirake musuhku. Begawan Lumana. Aku ora narimake Pandhawa awor wong-wong reget kaya Kurawa. Kowe pendhita sabrang, pendhita ora roh sejarah minggat ana negaramu. Minggat-minggat piye? Ora gelem minggat yen durung mateni Pandhawa badhok kowe. Wah! Wah! Ibani panah kowe. Jiwa manjing
Nyata laruta saking kutha sagara kula yen atane mutusa sang Sri Bapak sampun kundur jenengan king pundi mawon lho Pak dadi golekan anake ngarepe sapa no Pak iki bos baru iki Punakawan tepungno aku Begawan Imam Widudin. Iki lah kok dadi punakawan kendhang kapracondhang. Kula dipun kendhangaken pandhita anyar katon pun Begawan Lumana sang wiku pandhita murang tata tak adepane. Wah. Leres sapating suntumiling hangulati puspita medemendah kang warni kowe pandhita neneka kowe pandhita kedunge ngangkara murka wis titi mangsane kowe lumana kudu sirna saka jagat raya yang satelek sapa no kowe aku pandhita asli saka Nuswantara Begawan Imam Widudin peparapku Pandhita weton Nuswantara kuwi mesti tansah nyebarake ing reh rasa tresna lan asih. Ning kabeh iki kok ora arik kanthi hawa nafsumu sing kok buntel nganggo kawruh agama. Arepmu apa? Ora gelem minggat tekan bumi Nuswantara. Tanganku sing bakal paring pidana marang kowe. Tibake mbat-mbat jalin pedhot bangkeamu kowe. Noyak nayuh Baskara titi mangsa Imam Widudin Batar wujud sekawit Begawan Anoman Begawan Lumana dadi sang Godayitma sukmane Prabu Dasamuka Wah, Bagar Wikar anggonku bakal nyernake pendho. Kethek tuwek keplek Anoman ora mati-mati. Apa abamu ora gelem minggat tak mbruki gunung ngambah kaping pindho. Minggat aku, Man, minggat.
wis bali, Semar wis bali pamonging tanah Jaya bali wis dadi Malakala. Griya mangung-mangung mangung gong kanduhan rimang Kula makili kadang para Pandhawa nyuwun pangapunten dumateng Koko Prabu Kresna lan Kyai Semar awit kutunging raos cubluking pangretos ngantos Pandhawa kecalan kiblating kautaman. Mboten punapa Yayi, mboten dados menapa. Malah lakon menika saged dados pancatan timbuling kanugrahan wujude wahyu pamong utawi wahyu katentreman ingkang sampun sembada dipun regem Kakang Semar lan Si Senggana. Lelakon ingkang sampun saged dados kaca benggala nggih Gus. Tiyang meguru niku kudu genah dhisik sing diguroni niku sinten. Pramila para pepundhen rumiyin sampun paring pitutur lumantar tembang. Lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik martabate. Asma Brata